kaya. Dino Minggu sing tak tumbuh kowe ngajak ning tawang mangu. Nek tawang mangu nganti lingser srengenge ini. Iya kene aku nunggu kowe. SMS orang balesi lali ragu apa telepon malah kok pateni mangkel aku mangkel yen aku petok pipimu mesti tak ciwa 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 lala ciwa lali janji ini kandane alusane mangkel lagi sapa wangi sing ra kelo kadung dandan kowe ora teko jene-jene kowe ning ngendi gelagatmu sajak nyupriani. Sujana kowe kencan karo wanita liyo Turangga Sekar Budaya. Yeah.
Supri.